Nadianta wis bukan anak muda lagi, ning semangate makantar-kantar gah kalah karo sing enom. Ayo. Semangat, harus tetap semangat, nadyan ya menggeh-menggeh. Ya tetep semangat, menggeh-menggeh iki ora perlu diomongke ngono. Lho, wong faktor U, Mas, ora iso dicolong. Faktor napa? U. U niku napa? Umur. Yuswane pinten? Ah, rasa takon kok ndak mbok nyang. Nek kaya barange dinyang. Seniman itu tidak terbatas oleh umur. Selagi masih kreatif dan mau mengembangkan diri, pasti akan laku di masyarakat. Bener. Terus sampean iki saingane ketat lho, Mas Gareng. Saingan ketat piye? Loh, pancen sing gareng pertama teng wayang niku jenengan. Ning setelah jenengan viral, masih banyak gareng-gareng yang lain dan juga lucu sakniki niku. Nggih, niku ya alhamdulillah, Mas. Berarti saya bisa memberi lapangan pekerjaan pada orang lain. Nah, kuwi sing golekne dalan jenengan. Nggih, niki sadurunge gojek-gojek kula omong spiritual nggih. Pripun niku? Kenapa banyak gareng muncul, saya mempersilahkan dan tidak merasa tersaingi, sebabnya apa? Nah, niku sing pirsa jenengan lek niku. Kuwi apa kuwi lelakon spiritual ning tanah suci. Iki aku ora ngarang cerita, ning iki kanyatan sing tak critake. Fakta. Fakta rikala semono aku salat ning Masjidil Haram, Masjid Masjidil Haram kae. Kuwi salat tanpa sajadah, jejer-jejer wong akeh. Kabeh ki do ora nganggo sajadah, termasuk aku. Lah, kok saka mburi ki muncul wong nggawa sajadah. Kuwi ditata ning ngarepku, dheweke ning sebelahku trima salat tanpa sajadah. Sing nganggo sajadah malah jenengan. Malah sajadahe kon nganggo aku. Iki lak nyolowadiyen kanggone wong Jawa. Betul. Ing atase wong sakmono akeh sing disilihi sajadah gur aku, tur dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Lah, iki tak terjemahke, Mas. Pripun? Yen ngono engko aku mulih tekan omah kudu ngekeki papan panggonan wong liya kanggo nyambut gawe ngupaya boga plus siar nyenengake wong akeh. Dadi saiki sing arep gareng monggo. Dengan catatan harus bertanggung jawab dengan profesinya sebagai gareng. Maksudnya bertanggung jawab iki piye? Ya tenanan, ora mung sekedar pupuran putih. Ngono, dadi kaya panjenengane Pak Kades ki begitu terpilih amanah dilaksanakan dengan baik dan benar. Iya. Pak Ngono. Supardiono kuwi. Pak Supardiono ini lha aku tunggale aku ngene iki pokoke gareng silakan, pokoke dadi dagelan saiki intine, Mas. Nggih. Dadi dagelan iki modale saiki kudu pinter. Yen ana dagelan kok ora pinter, wis trimo rasa dagel, kok timbangane dicengenges wong. Heeh, lho dilumpukne ae ya. Lah. Tapi diobong ngono. Kok diobong? Lah kuwi. Ono ngobong-ngobong ngobong gareng iki lho. Lah, Iki paribasane ngono. supaya tertib mula tak gaweke paguyuban gareng-gareng. Duh, eneng to kuwi? Ana singkatane kaya kumpulane guru, jenenge PGRI. Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Tahun kapan kuwi peresmiane? Urung diresmeke nek wis jalan. Wis jalan, Mas. Wis jalan. Wis tertib saling mengingatkan gareng satu dengan yang lain, tukar kawruh. Intine aja isin niru yen durung duwe bahan. Oh iya. Ngono, aku tenan ning kene iki seneng, penontone anteng, dadi jak crita iki kepenak. Wong dasare ya wis suwe aku ra sowan ning tlatah kutha suci kene. Kok kutha suci? Iki lho Kabupaten Suci to. Kabupaten Kudus. Lah ya Kudus iki ning kamus tak buka artine suci. Oh iya. Dadi sing manggon ning kene iki ya sebisa mungkin tumindak suci mergo kabupatene suci. Oh, heeh. Lah yen Desane. Desane iki, lah iki sing takon aku dadi pitakonan iki, desane iki nganggo H apa ora? Nah, ngene. Iki Yen tulisane iki tanpa H, ning macane kuwi kuthuk. Nah, ngono. Ya ora iso. Ora iso. Iki yen cara Jawa ya kutuk. Iki yen cara Jawa kutuk, yen nganggo H kutuk, mergo kutuk karo kutuk ki beda tegese. Yen kutuk kuwi anak pitik, Pitik. yen kutuk kuwi ikan gabus kae. Heeh. Mula iki aku takon ki kuthuk apa kutuk? Kuthuk. Nggih. Leres ta, Pak, Bu? Kuthuk nggih? Lah kuwi. Tulisane ngangge H mboten? Kutuk. Wong kene iki sing duwe wilayah kok eyel iki piye to karepmu? Aku ki tukang ngeyel kok. Lah aku ki wong gulawentan. Sik, sik. Ngene. Jenengan piyayi ngendi? Aku Semarang. Semarang iki plate napa? H. H. Kuthuk tanpa H to. Nadyan macane lak kuthuk. Walaupun tanpa H, tapi malam ini dilengkapi dengan Semarang garengnya, mula ngangge H, dadine kuthuk malam hari ini. Ngono. Ning tulisane tetep kutuk. Kutuk. Ya wis arep kutuk, arep kutuk ora masalah, sing penting nanggap wayang. Sing luwih baku ngoten to, Mas. Betul. Dadi kula pancen sengaja niki wae jane kula teko Gasik ning mampir teng juragane Haryanto. Oh, nggih, Nggih. Pak Haji Haryanto. Mergo tlatah Pantura macet, kula mboten lewat Kabupaten Demek, Pak. Eh? Kabupaten Demek, Pantura macet ora lewat Kabupaten Demak. Demak ki nado, wong ki cedhak kari Demek kok. Sing jenenge wilayah iki aja digonta-ganti. Ah, tetep kuwi. ora iso, kowe kurang gaul. Aku lewatku kuwi Wiwit Sida, kabupaten kutha Wiwit Sida. Wiwit Sida. Ah, ora tau dolan kowe. Lagi krungu iki aku. Ah, wong kecamatane iki ana Tas Kresek. Lho. Pos, Iki apa to iki? Gubuk, Purwodadi. Eh, Purwodadi Wiwit. Purwa ki apa? Wiwit. Wiwit dadi ki Sida, Purwodadi ki Wiwit Sida. Wah, ora tau sekolah kowe. Berarti sing nggen sapi perah kae jenenge Mbajul Kesupen. Nah, kuthaku ki Semawis. Kok Semawis? Semarang ki Semawis. Oh, iya. Wah, wong iki tenan aku wis kangen ora sowan ning tlatah Kudus. Leres. Alhamdulillah ditimbali Pak Kades. Wah, luar biasa Pak Supardiono niki SPD, Mas. SPD ki rata-rata panitia ki SPD kabeh perangkate, Mas Gareng. Nggih, mula niki kula mboten ngumumin pendak tahun gelar wayang ngeten iki. Gelar kesenian. Kesenian tradisional ya sok ketoprak, ya ki wayang lah. Mula jenenge we kuthuk. Kuthuk. Ki tulisane nganggo H apa ora? Ya dicocokne karo asline kene ora perkara bener luput, ning kesepakatan tanpa H. Ha. K kuwi K. Kepala desanya Bapak Supardiono SPD. Betul. Ya ta? U. Undaan kecamatannya, Kudus kabupatennya. Leres, nggih. T. Tiap tahun mengadakan sedekah bumi. U. Untuk hiburannya wayang kulit, dalangnya Ki Cahyo Kuntadi. Kaya pas lho. Terakhir K. Ah, iki Apa? Kelihatan rame wong ada garengnya dari Semarang. Ayo tenang, kaya masa katut lah awakmu iki. Ah, wis dianggarke Pak Kades kok. Tenan iki aku sok-sok krungu sedekah dimusrikke. Sedekah di apa jenenge? Haramke. Haramke. Jane sing ngaramke iki mergo urung ngerti tegese sedekah. Nah, iki. Mumpung ketemu karo Pak Haji Gareng, sedekah niku pripun? Aja diundang haji, engko ndak aku ora iso nakal. Lho, malah tembung haji iki nggih membatasi, membingkai supaya jenengan ora nakal. Bener. Aku jane lak tau krungu to, haji iki tegese lak tamu. Tamu rikala ning tanah suci. Ning aku maune yo risi diundang haji, wong aku ki nul putul bab agama, ning dikeparengke sowan nang kono. Ning bareng tak telaah, haji ki kanggo ngrangkeng awakku supaya ora berbuat sing elek. Leres, leres. Mula ya dipanggil haji ya wis tak nggo ngati-ati uripku. Iki sida nerjemahke iki. Oh, sida, piye to ora sida? Sing tak terjemahke apa? Eh? Mau kutuk wis. Sedekah. Sedekah, heeh. Kuwi sebagai rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena telah diberi rezeki. Betul. De. Dengan harapan tahun depan rezekinya semakin melimpah ruah. K. Kah kuwi saka tembung barokah. Jadi rezeki yang diterima barokah dan bermanfaat bagi kehidupan masyarakat di sini. Nah, Komplite kuwi sedekah bumi. Bu bundar bentuknya. Apa kuwi? Wah, ora tau belajar ilmu bumi ngene iki lho. Diterjemahke babakan sedekah bumi kuwi kok malah bundar lho ora. Lah wujude bunder apa ora? Ya bener, bundar. Oh, bumi wujude kotak numplak kowe. Iya. Heeh. Bu bundar. Ah. Mi. Kok mi? Loh, sedekah bumi. Wong pinter ki ya per huruf. Oh iya. Digampangne malah ra gelem ya. Wah, dicucukke karo sangune kok. Wah iya. Cocok nek ngono. Heeh. B mau piye? Bentuknya bundar. Lah iya tak urutke. U untuk hidup makhluk hidup ciptaan Allah Subhanahu wa taala. M mengandung berbagai zat-zat yang berguna bagi manusia. Upamane zat apa? Lho, ya ana zat ki macem-macem, Mas. Ana zat apa sing berupa emas, Oh, iya. minyak, terus wis macem-macem lah aku pelajar aku ora tau kimia kok mbok takoni zat. IPS kok takoni zat. Heeh, terus. I Ini harus kita jaga dan rawat. Kalau tidak akan bahaya bagi umat manusia. Betul. Oh. Dikompliti pisan sing mengamini sedekah bumi wayangan adalah Bapak Kades Supardiyono. Supardiyono Su. Ayo mau nantang sing nglekasi awakmu lho, ayo. Saiki resikone gedhe, Mas. Lah ngopo? Iki yang kleru ora entuk tambahan lho, Mas. Lho wis dilunasi panitiane tanggung jawab sik golek tambahan lho ora. Nggih nun sewu nggih Pak Kades. Pak Kades yang menika nggih. Rasukan batik nun sewu lho Pak, menawi wonten klentunipun. Menawi leres lan sae nggih ngertos piyambak ngaten. Ayo. Suki supel piyayine. Heeh. Bergaul piyayine. Par. Pari ilmu sing dianut. Tegese semakin berisi semakin menunduk. Elok. Di dipilih karena beliau memang pantas untuk dipilih. Yo. Yasa bangunan kanggo majokake desane. Terakhir no. Nonton wayang kulit kuwi hobine. Lho iki lho sing diarani dagelan kudu pinter ngene iki. Lah nggih, sae nggih Pak Kades. Alhamdulillah sae nggih Pak. Sae Pak. Kowe arep ngopo, Reng? Aku ya mung sae kok. Bareng-bareng ngelem karo Pak Kades tak sawang kok. Rupamu malah kaya kotak amal iki piye? Yo kowe yo kebangetan masamu pesegi. Ning tenan iki beliau nadyan aku lagi sowan sepisan. Nggih. Melihat figur beliau saya sudah bisa tahu bahwa beliau itu bagaimana saya sudah tahu. Karakternya sudah tahu. Oh, makane dia dipilih sebagai kades karena beliau sudah masuk kategori kades. Apakah terjemahan dari kades? Per huruf cah pinter kok. Oh iya. K. Karakter beliau bagus. A. Akalnya pintar. D. Dedikasinya tinggi. E utawa E. Ekonominya mapan. Terakhir S. Spiritualnya tebal. Wah. Wis ping pindho mosok ora entuk apa-apa Reng kowe. Ning kagem piyayi mriki iki Reng, tak kandhani. Piyayi mriki iki kebak tata krama, saru yen nganti wujude maringi arta atau bebungah marang dagelan ki saru. Nggih mboten Pak, menawi mboten anu menawi saru maringi transfer nggih saged Pak. Meksa golek akal ora. Wong aku ki ya wong kepiye wong jenenge diparingi iki ya matur sembah nuwun. Kaprahe kades iki uga disebut lurah. L U R A H L. Lho, iki ana lurah barang to? Lho kaprahe lek diarani Mbah Lurah, Pak Lurah ngono kae. L ki lumrahe sing ngangkat wali kota. Heeh, lek kota kae ya. Sing banyak-banyak ada lurah itu kota. Karena tidak dipilih tapi penunjukan dari wali kota. U. Usianya kebanyakan masih muda atau menjelang pensiun. Sik piye kuwi? Muda apa pensiun? Yen muda-muda sisan, ning yen tuwek ya menjelang pensiun, paling 2 tahun kas pensiun. Oh iya. Kuwi lumrahe. R. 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 Iki sing golek R iki lho sing angel, mergo ora ana lurah iki lho marai. Arep tak apik-apik ya engko ora ana sing nyawer. Aja ngono, sing ikhlas kok. Ya rumeksa wilayahe kuwi tugas utamane. Heeh. A. Ah, iki administrasi sudah mencapai puncaknya karena biasanya memegang lurah itu justru orang yang sudah berpengalaman. Terakhir H. Nah, hiruk pikuk kota yang harus dihadapi. Wah. Mergo akeh-akeh lurah ki ning kutha. Ning saya iki jujur, Mas. Pripun? Saya lebih seneng kalau kades dengan cara dipilih masyarakat daripada lurah yang ditunjuk oleh pejabat. Sebabe? Mergo yen lurah kuwi tanggung jawabe ya karo pejabat sing nunjuk. Ning yen kades tanggung jawabe karo masyarakat iki. Yen ana eleke sing negor masyarakat, yen lurah sing lantik kuwi pejabat, lu masyarakat arep nesu luweh, sing penting sing ngangkat aku guya-guyu. Oh iya. Bedane kan kono kuwi. Lho, iki aku apa anane lho, Mas. Ah, bener, Mula bener. Nggon aku wilayah nggonku arep tak usulke kades mohon, Pak, ampun lurah. Mergo Mila nalika sore mau lak Pak Lurah utawa Pak Kades wis ngendika to. Nggih. Perkara arep wayangan utawa ketoprak utawa liya-liyane saben sedekah bumi itu panjenengane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat kabeh. Lah, tegese pancen ya menjadi wadah keluh kesah oleh warga masyarakat wonten ing Kuthuk mriki, amanah dijalankan untuk membawa Kuthuk semakin barokah. Lah kuwi. Dadi ini beliau ngamini iki tegese nurut marang masyarakate. Taun iki ngersake wayangan, mula digelar wayang. Upama taun mburi ketoprak ya digelar ketoprak wayang kula saged, Pak. Sik to, piye to ketoprak wayang saged iki? Aku ndagel ning ketoprak ya kulino. Mboten kudu wayangan, Pak. Upama wayangan dalange mboten kudu niki. Mboten. Dapurmu kowe iki rene sing ngejak aku, nek malah aku kok jelokne piye? Ayo gur ngejak tok wis sombong, sing bayar lho Pak Kades lho. Kowe tak kandhani, sampeyan iki kurang bebles le mirsani ketoprak. Piye to? Ketoprak, men iso ketoprak karo wayang digabung, Mas Gareng. Apa to? Siswa Budaya Tulungagung kae ana lakon Dalang Sapa Nyono. Di dalam ketoprak masih ada wayangnya. Lah. Kuwi jenenge ketoprak gedhog. Campuran antara wayang lan ketoprak. Ngono kuwi. Ngono. Ning ki aku seneng tenan, ketok rukun, ketok nyawiji. Inilah beliau. Pak Kades betul-betul orang yang seneng kumpul karo wong akeh. Ana tembung-tembung sing apik, Mas. Cari orang kaya, golek wong sugih akeh. Golek wong pangkat akeh. Golek wong pinter akeh. Sing langka kuwi golek wong sing iso kumpul karo wong akeh. Wis, Iya. iki mudeng ra kowe? Mudeng. Nah. Mergo watake warga masyarakat ki beda-beda. Menungso tipake padha lonjong, sok-sok atine ora golong. Pak Lurah utawa Pak Kades mempunyai kewajiban ngrangkani piyayi sing watake beda-beda. Mula ki dikumpulke kabeh. Ngono ki. Pancen wong kumpul ki marake kepenak ning awak kok. Sik, iki omonganmu iki kumpul apa maksude? Wah, iki ngeres kene. Kumpul ngene iki lho. Oh, bersama-sama berkumpul ngono. Heeh, wong kumpul kok tekan ndi-ndi. Aku ora kumpul wis dadi kok. Cara ngendi? Tak golekne kanca, Mas Gareng. Sinten, Mas? Yo, Mbak Umi Hafifah sing wis dienteni karo panitia. Lah iki. Yo, dikormati nganggo tukung-tukung ya. Monggo to, Madangkara Karanganyar Surakarta. Dados. Yo. Awan. Piye komentarmu, Reng? Saya tak takoni. Kowe lagune iki apa? Tukung-tukung. Tukung ki apa? Bebek. Pitik. Pitik. Ngarang tukung ki ya sing ngangon bebek. Oh nggih. Sing ngangon bebek. Kuwi jenenge tukung. Tukung. Tukung, tukung ngangon bebek. Lu tembang wis cethone kok ngono kok takon. Oh nggih. Oh, kalah anu, wawasan awakmu mlebar kuwi. Ora, aku Suara Merdeka kok wawasan. Wah iya. Kalah pinter ngono lho tegese. Ngono. Ya, Dek ya. Nggih. Ya, iki lagu lawas sing dipopulerkan lagi oleh Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, Kung. Nah, kangkung, kangkung. Lah pripun? Kok darek aku tukung? Ya om. Om. Omplung. Lah jenengan pun sepuh lho. Lah kok ora ditebaske? Iya. Kalian Baranto aku. Iya. Ya wis ora apa-apa, arep mbok undang apa wae ora masalah, sing penting tetep ngajeni marang wong tuwa. Nggih. Penting karena sekarang pendidikan lebih fokus kepada IQ dan SQ, tapi EQ-nya tidak terjamah, maka banyak anak yang sasar susur. Nggih. Benar niku. Nah, mula kowe sing pinter ya, Nduk. Nggih, Kung. Anjen. Ya wis ora masalah. Iki kowe dinteni piyai kene, tepungno jenengmu sapa, sekolahe ngendi, asalmu ngendi. Nggih. Nami kula Umi Hafifah, Pak, Bu. Kula saking Pulung Ponorogo. Kula sekolah ten ISI Surakarta. Sakmenika kula tesih jomblo. Sik, kowe kenalan apa tawa? Jomblone iki ora usah diomongke. Semester pira ngono ya reng kudune. Semester pira kok jomblo? Oh, semester pira? Semester 5. Jiko apa? Fakultas apa? Jurusan apa? Fakultas Seni Pertunjukan. Jurusan Karawitan. Oh, ya syukur. Wis dibojo apa durung? Dereng. Kan jomblo. Akeh sing wong durung dibojo ni wis meteng ya akeh lho. Ayo. Nggih, sing ati-ati ya, Nduk, dadi cah wedok isih prawan ngati-ati urip. Akeh codot-codot sing Nggih, Kung. Ngati-ati Um, sebelahmu pas ki ya codot kuwi. Aku ora codot. Apa? Kampret. Dari Salah codot. kampret. Nih iki spesial anak ini. Saya kenal dia mulai dari kelas piro, Nduk? Si SMP ya? Nggih, SMP. SMP angger nonton terus nyusul awakmu gitu, Mas. Heeh, ning Nyusul Ponorogo ning mbiyen. gong kae. Nggih. Wah, sik culun. Nggih. Saiki slunyu. Suarane lunyu apik, undak-undakane apik. Saploke tak latih iki lak wis. Latih napa? Lah kowe tak latih apa ora? Mboten. Ora ya wis rasa nesu. Ora tak latih kok nesu. Lah jenengan ngendikane sakploke dilatih, sakploke Lah jenengan kowe tak latih apa ora? Mboten. Ya wis. Ora usah nesu to. Angel. Ndake umur. Dalem. Kowe matur Pak Kades, ngersake lagu apa? Nggih. Ayo. Pak Kades, jenengan ngersakne lagu napa? No, Pak. Hidup di bui. Napa, Pak? Wah, nggih. Pak, Podang Kuning pun arang-arang. Sing anu Murai Batu, Pak, sing anu. Iki lagu dudu manuk awet. Lagu Podang Kuning. Podang dipun bawani mboten Pak Kades? Nah. Oh, dibawani. Bocah niki lak pun katelah Ratu Podang Kuning to Mas Gareng. Ratu Podang Kuning. Oh, Dadi upamane Pak Kades ngersake Podang Kuning wis pas ngono kuwi. Nggih, wis aja semelang le. Nduk, kene iki nggone jenang, bar nembang pun gawani jenang. Jenang napa? Ya kowe njaluk jenang kreweng iki lho akeh ngono. Wong jenang ya jenang kudus, kok jenang napa? Oh iya. Dibawani Asmarandana Podang Kuning oleh Umi Hafifah. Sugeng laras Pak Lurah. Monggo Pak Kades. Nadyan wujud temong peksi. Ah, aku seneng seragam iki, idene sapa iki ngene iki? Kula. Iki apa motif apa iki? Lurik. Lurik iki tegese apa? Duka. Lho kok ula-ula ora ngerti tegese. Lurusa anggon lumaku, aja sok seneng lirak-lirik. Kuwi lurik. Lurik. Rik. Oh, kowe malah menteleng ora. Lurik ngopo ki warnane kok iso putih karo ireng, Mas Gareng? Apa? Kok putih karo ireng lurike? Putih ki puruna apa puruna apa ki jenenge? Usaha aja sok seneng merintih. Oh iya. Ireng kuwi Ireng. iri dengki ora kepar. Oh iya. Iki wae gedhek. Ayo. Nek ijo, ijo napa ijo? Ijo ki ndonga, awake dhewe kudu ndonga bebarang ijo iso jodoh nyambut gawe karo wong kene. Mergo yen jodoh sesuk taun ngarep ditimbali meneh. Ngono. Amin, wayangan. Amin, amin. Tahun ngarep wayangan klasik tanpa dagelan. Nggih. Nggih. Pak Kades tanpa dagelan udan deres. Malah dongane elek ora. Men, aku ora dijak. Yo. Agawe talining branta. Na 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 na. Na na na. Mbah Waluyo iki. Ah. Wah iya ya. Mbah sembuh e ora suwe ra tak kepethuk. Mbah Waluyo, Mbah sembuh ora. Lah ya Waluyo kuwi sembuh. Oh iya. Nano. Alus manis nang semake. Sik Mas Gareng, gandeng sing mirsani iki ora mung piyai sepuh tok, akeh bocah enom malah bocah cilik akeh. Men ngerti maknane tembang iki, Umi sing nembangke basa Jawa, basa tembang, jenengan bahasa Indonesia. Oke. Oke. Kok gak dari tadi lu bicara? Aduh, langsung Indonesia omongane lolo gue-gue ora. Gua kan tunggu perintah lu. Wasawinggan kung lana. Artinya? Sudah lama aku berkelana. Waduh. Wah, lagune Omah Irama ya. Kelana. Dalam aku berkelana. Goleki si podang jenah. Mencari burung podang kuning. Iya. Iya toh. Terus. Ibu bunga. Betapa senang hati. Sik to ben dientekne sik. Susu iki nyapa to? Selak lali kok, Mas. Ben sak larik sik nganti titik lagi diartikan ngono. Terus no. Ibu bunga hatiku. Betapa senangnya my heart. My heart iki apa? Hatiku. Waduh, campur terjemahan bahasa Inggris barang iki. Cah pinter kok. Oh iya. Nyanding bisa dadi tombo. Berdekatan bisa menjadi kapsul. Oh iso kapsul. Tombo iki lho obat ki ono sing kapsul. Saya ngene, iki malah tembang kegampangan. Aku sing basa Jawa, sampean Indonesia. Oke. Ayo. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Lan sedaya para nem-neman ing wewengkon Kuthuk. Dan bagi pemuda-pemudi di wilayah anak ayam. Kok anak ayam? Kuthuk. Oh iya, Kuthuk. Heeh. Dalu menika kejawi mirsani pagelaran wayang kulit. Malam hari ini kejaba kecuali melihat wayang kulit. Monggo sesarengan sami ndedonga dumateng purbane Hyang Agung, mugi-mugi warga masyarakat Kuthuk mriki tansah pinaringan hayu lan rahayu, gemah ripah loh jinawi, kerta tata lan raharja. Allahumma amin. Wowane ra apa kowe iki mlethek ini nerjemake. Kagem para pamirsa sedaya, Buat para pelihat, apa kuwi? Pemirsa, Penonton semua. Dalu menika ugi wonten doorprize-ipun. Malam hari ini juga ada pintu kecepit. Apa kuwi? Door prize. Oh, iya. Door ki pintu, prize ki kecepit, dadi kecepit pintu. Dene hadiahipun yaitu ingkang sepisan yang sepeda motor. Yang pertama-tama pit motor. Angka kalih nenggih televisi. Nomor 2 adalah tontonan kecil. Apa kuwi? Televisi tontonan kecil, tontonan gede bioskop. Hadiah ingkang angka 3 nenggih Nggih, hadiah napa? Wujudipun truk. Hadiah nomor 3 berwujud truk ki bahasa Indonesiane apa? Montor gerobak ngono. Iya. Iya. Angel men kok terjemahkan piyayi kene iki basa Jawa wis iso nampa kabeh. Ah, iya. Wong pendak tahun mirsani kesenian tradisional. Lha aku ngetes awakmu kuwi kok ya. Ngetes iki lara mata apa piye dites? Ah iya, ning elak luar biasa. Nyambut gawe iso nerocos kabeh to ra iku. Ngopo? Panas. Panas. Lho, ora apa-apa, ora apa-apa. Pancen resikone wong nyambut gawe ngono kuwi. Ya ora resiko lek ora ngene-ngene ndedek kabeh iku. Sing ngongkon pupuran putih ya sapa? Sing bayar. Ah iya. Pancen gareng iki pupuran putih, kok gareng pupuran ireng lak belung. Ah iya. Monggo dipun aturaken Podang Kuning oleh Umi Hafifah. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan, keluyuran anggoleki sing tak sayang, mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan. Bocahe ya cantik, suarane ya becik. Iya. Jogete ya luwes, Mas Gareng. Nah, muga-muga ndang entuk jodoh, Mas. Eh? Ndang entuk jodoh. Malah tak penging, aja sik. Hah? Lagi semester 4 men fokus anggene kuliah, anggene sekolah. Eh ya mbok menawa kanthi di bojo terus spirite semakin tinggi untuk sekolah. Oh, spirit ya. Ya ana positif ana negatif, tinggal memilih yang mana. Betul, pokoknya ngerti karo batas-batasnya. Heeh, batas-batas Ngalengka Diraja karo Manggelawan ki. Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ayo. Arum Bali. Ya. Tak kira Arumbia. Arum Bali karo Arumbia. Ya, Nduk, berdiri coba kaya apa? Berpacu dalam melodi. Yo. Hey. Namine Nimas Ayu Winong Nawangsih, Pak De Gareng. Apa yang nganggo Nimas bareng ngono? Heeh, asli ngono. Ya, asli ning Asli. Ning akte kelahiran Nimas. Nggih, Nimas Ayu. Jan ora umum wis. Ini milik mas ki masyarakat. Maksudnya piye kuwi? Ini milik masyarakat karena dia itu ya ditonton. Oh. Sing duweni masyarakat penonton iki. Mula ya kudu iso ngladeni sing nonton ya, Nduk. Nggih. Jan pawakan kok sekedeng. Sekedeng iki pripun? Sekedeng iki cara apa? Gedhe ora, cilik ora, dhuwur ora, ndek ora, sekedeng. Heeh. Wah, wis. Mula jenenge Nimas Ayu Winong Nawangsih. Tegese bocah lah ayu tenan. Ayu. Cara buah apa, Mas Gareng? Iki apel iki. Apel. Apel kuwi apel Amerika sing dipangan kremus masir. Washington kae. Heeh. Ya. Lek Umi iki cara buah apa iki, Mang? Iki klengkeng cilik mringkil ning manise ora umum. Oh iya. Manise ora umum. Iki Birgita mburimu pas. Iki anggur, Mas. Anggur Anggur disawang wis nyenengke, urung dipangan ki lho wis nyenengke iki. Iya. Anggur. Heeh. Anggur, iya. Anggure anggur Amerika sing ora ana bijine ki lho. Heeh. Kok cokot? Kletus ngono ki, maknyes ngono ki. Terus kok dagagi taklek. Sebabe kok kesusu nyapa? Lah timbangane mbok jaluk. Oh iya. Oh, kaya ngerti arep njaluk aku. Oh iya no. Lek Bu Kesi cara buah apa? Iki bojone dalange lho, iki bendara lho iki. Iki buah naga. Wah. Iki medeni mergo kepinterane. Mula ibarate naga. Tur saiki yo lagi digoleki wong. Kudu waranggana rai naga kudu to. Golak sadirana. Oh iya. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti Retnowati made in saking Ngawi. Niku cara buah napa? Wah, lirikane. Mak seret mripate tengen ki nengen sing kiwa ngiwa. Ayo. Kuwi siwer kuwi. Cara buah apa? Kuwi ndelok semburate kene iki. Heeh. Lah nganggo. Dan aja cengengesan buah kok buah si malakama. Kuwi buah pace. Piye kuwi? Rasane piye? Loh, pace iki aja nyawang wujute ning khasiate. Wah. Kuwi sing ditandur ning kebon ning sing iki sajake ditandur pinggir kali, Mas. Tiba nyemplung keli rono. Ngono. Ah iya. Kuning kae kok telek. Pace. Yang terakhir Mbak Lia Sundari pinggir dhewe. Iki Demak akeh iki. Yen Apa? ora semangka ya molen. Melon to? Kok molen? Melon. Kok molen ki? Molen ki sing nggo ngecor kae ya. Awut. Ya menadyan kaya molen ning udu kuwi kabar. Semangka kok kaya molen. Melon, melon maksudku. Lagi disawange seger to. Heeh. Lho, kuwi. Saiki buke kae sing ngagem kudung kuning kae sing lagi dingkluk kae buke. Sebelah kudung ireng kae cara buah apa? Kudung kuning. Ayo nganti elek kowe dikruyuk wong sak RT lho kowe. Ayo. Lho, nuwun sewu lho, Bu. Wong kula nggih dikongkon dalange niki. Heeh. Upami mboten pas nggih nyuwun pangapunten lho, Bu. Rasah omong ae cara buah apa? Oh ya ora iso, sik aku ngenteni saweran kok. Wah, Napa Pak Ajib? Becak Pati, caping Pak Pono. Nggih, caping gunung nggih, ora becak Pati nggih. Sing aran wis ora ana ya kok jaluki. Karangane Tono to niki. Nggih, mboten napa-napa. Bu, sida ra iki? Sidono ngadung siap buke kok ngadung lungguhe diapik-apik kok. Ayo. Kok paling tak omongke kok ora tau mangan kuwi mesti. Loh, anane penasaran dhisik bar kuwi terus mangan ngono. Cara Lah. buah apa buke kuwi? Iki durian muna apa muang apa? Musangking. Montok. Musangking. Oh, Hah? musangking. Musangking. Wah, ra kuat tuku kowe. Sing piye kuwi? Lho, musangking ki rajanya durian. Ah, ra kuat tuku kowe. Heeh, ra kuat aku payen. Oh, kowe iki pol-pole ya durian kroak. Ora aku pace mau aku kok ya. Wong iki Sik sik kae mbake sing kae tanpa kudunge, sing kaos ireng. Ayo kuwi. Nah, kuwi. Awas, galak lho kuwi, awas. Ora sah wae kok galak. Nuwun sewu lho, Mbak, niku kula dikongkon dalange nggih. Jenengan kan ngemper-ngemperke buah napa? Lah iki seneng aku iki. Kok iso? Iki buah gedang raja. Waduh. Lho aja gedang ki murah meriah ning antep dipangan ngungkuli sarapan sak piring. Wah, iya. Tegese iki piyayi yang berkualitas. Heeh. Omongane wong wedi ya ngono kuwi. Mbake wis mbatin nganti elek tak krawus ndasmu. Ora ngono aku ki gareng apa wong dodol buah kok mbok takoni. Wong paribasane kok ya. Paribasane ya pantun. Oh iya. Heeh. Dikersake apa mau? Anu, caping gunung karo becak Pati. Oh iya. Becak Pati iki sing aran sedulurku Tono. Tono. Tono kuwi RRI. Ora, Tono Pati, urung ketok wonge wis ketok brengose. Oh iya. Ning wis kapundhut nggih Pak nggih. Nggih, mugi swarga langgeng. Nggih ya. Ya kira-kira sing iso winong apa, Nduk sayangku? Kula sing familiar niku wau. Apa? Caping. Caping gunung. Nggih. Aduh, nggih. Nah, sing ngersake sinten niki? Bapak asmanipun sinten? Pak Supono. Su sinten? Supono. Pak Supono. Su ki luwih pono kuwi cetha, luwih cetha. Nah. Nggih, pun niki diaturi. Nggih. Nggih. Sing nembang awakmu nong, sing jenggleng Pak De Gareng. Nggih. Ah, pas iki. Ora Pak Pono. Heh? Ora Pak Pono wis nyawer ngono ya. Oh, nggih. Pak Pono cara buah apa Mas Gareng? Lah tirase cerdas gage lah. Buah rujak. Buah rujak. Apa-apa ono. Iya. Pangkur saping gunung Mbak Winong. Yo sing jenggleng Pak De Gareng Semarang. Ya coba kaya apa? Marem lek iki jenggleng iki. Saben bengi nyawang Sing kok sawangi apa? Sik to, wong mampir terminal kok ora entuk ngopo to? Iki kudu terusan to? Terusan. Oke. Iya. Iya. Cedak ya kena, jarak sinden ya kena, ning eling sampean wis haji. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandang? Banyol ya banyol, gayeng ya oleh ning haji. Kula heran nih, Pak, kalih kakung kula niki lho. Piye? Napa pun sepuh, pun mambu lemah, tapi kok Eh. isih Sok mambu lemah piye kuwi, Reng? Rumangsamu kendi anyar ngono piye? Mambu Boten. lemah lho. Wah, omongane ra enak. Ampun sepuh tapi masih energik, semangat gitu loh. Lho ya ning ora mambu lemah Kula to. niki ajeng gunggung kok dipaidoi pripun? Gunggunge kempol apa mbok gunggung? Wong ya wis tuwa ngono aja mambu lemah ya. Nggih. Ya. Nggih. Lah anu iki mambu lemah tenan iki pripun? Iki ambumu nempel aku balik. Oh, kok senengane kok tenan, aku seneng nyawang kowe iki kok menyegarkan. Iya. Bocah ayu. Bocah ayu gampang dihapusi. Ora kuwi pinter kok ora. Ya nang. Dari protes. Yen memajang Oh, Pak Dek. Oh nggih. Mung karo janur kuning. At. Ut. Wah, kok gerake iso anarkis ngono to modele. Kaya ketoke kaya kompas kena kutub utara. Oh iya. Lut. Wah, piye rasane? Bareng keras kene piye rasane? Nggih, tapi nek keras sak keras-kerasnya nek tuwek nggih ngoten niku ngoten. Bener nong, bener. Kuwi fakta kuwi bener. Wis ora enak dirangani. Seru apa? Kaya wong udu ae kuwi. Weh, titenono tak goleki wetonmu kowe. Ampun, ampun duka Wes. ngoten to, Kongko. Weh, tenan tak goleki bodolanmu rambut. Nek Arep kok kapakne? Weh, bodolane rambut di tak obonge camplungke kopi guang. Lah, karo ngombe. Oh gila lo ngombe rambut. Mboten kersane napa kok dibong rambute? Ora apa-apa aku. Aku ngerti iki cah Jawa Timur to. Heeh, Tulungagung. Oh, bangsa Tulungagung medeni iki. Heeh. Iki kudune dheweke sing nyantret aku. Ngono kok senengane Tulungagung lho, Pak Bu. Niki Tulungagung lho. Heeh. Sing ngajeng nulungi. Tulungagung iki kabupaten kok nulungi ora. Lho lah mbok menawa nulungi wong isik legan lho. Ah, iya. Nulungi golek momongan iki tesih. Kowe ora ngerti to, kowe ora ngerti to, ambak legan. Ora legan bocah iki. Era sekarang bocah iki, cewek ayu ngene, pacare minim papat. Iki tenan serius iki bocah iki. Aku sing mari wegah karo iki apa? Apa? Nganggo jam digital iki lho. Lah ten napa? Bojoku iki lak tiru-tiru cah nom nganggo digital. Kemajuan. Lah wancine kumpul karo aku wis siap lah kok titit titit. Ngenyek kowe. Aku donekke titit iki. Wis tuwa kok titit. Lah iya. Gah aku. Wong jam wae maido nek ya. Lah iya, apa meneh cah wedok ngene. Tenang. Kembang wae wetok. Sing kok marake entek sawah entek omah ya iki. Ayo, ngentekne bengkok kuwi ya. Heeh wis. Aja cengengesan iki golek dhuwit lho iki. Ora cengengesan gila kuwi. Sik. Kene iki nggen tata krama lho. Ha, nuwun sewu. Jenengan priyayi sepuh, apa ya memper terus gerakmu ki kok dep rene ngene ngarahi Winong ngene apa ya pantes. Lho, kok apa kok nesu ngopo? Akhlakul karimahmu nang endi? Kok urusane kok akhlak bareng ngopo? Ya ora sopan ngajari bocah ora bener kaya ngono kuwi lho. Lho, kok sing ngajari ora bener. Jajal ki mau kowe polahmu piye? Tok dong tok dong tok dong ya, Mas. Lah iki sing ra sopan nang kene iki lho. Ngapa ra sopan, aku manut pengendang lho. Haji lho jenengan. Lho, apa haji ki ra entuk joget? Ning paling ora aja didepne rene iki bocah si anu ngono Ya kuwi. Allah, wong intine ora entuk madhep rene kuwi lho kok ndadak geger lah apa to? Ora entuk madhep iki to? Ora oleh ngadep Winong. Oke, Mas yo. Yo. Kowe iki jane ngerti ora to, Reng? Ngerti. Ora entuk Ora raine tok sing madhep rono. Kuwi iki tetep madhep rene iki depno rono. Eh? Kuwi sing ngisor lato-latomu iki depno rono. Lha iki mau madhep ndi? Madhep rene. Nderek. Mboten Pak, wajar Pak. Soalnya pun sepuhi kemampuan otaknya lambat melambat. Melambat. Dijak rembukan mboten paham. Ora sambung ya, Nong ya. Bola bali titik tok ayo. Ayo. Aku tak terima karo molen iki. Digiling dadi semen mengko dadi cor-coran mengko ora. Ati bahane karo kuwi jer dituwek-tuwekke kok. Ngene awakmu ben sadar, aku wis tuwa kudu tobat, ngono lho maksude. Ngoten lho maksude. Tobat-tobat ning ora ning ngarepe wong akeh ditonton wong akeh. Nong, dekno Nong, dekno, lungguh piye dagelan, dekno. Ambak wis tuwa, aku iso ngadeg dhewe. Mangsane lempoh po. Apa? Yen mungsuhe kaya kowe tetep berdikari. Waduh. Apa ngatasi ugur titit? Ayo. Ayo. Kaya bojoku kowe. Ayo, Nang. Pacita. Oh. Hey! Awas! Nah, ngono. Lah ngono jenenge sopan. Ya ketoke madhep rono ning tak enggokke rono kok. Sik nekat ora. Rasane tetep madhep rene. Dadi tak enggake. Ketoke bareng karo Winong ketok semangat men to Pak Gareng. Lho aku ki tenan kok mbuh aku ki. Lho normal to Mas. Wong lanang di ngadepi kok ngene iki ora kesengsem. Iki sawangan to. Heeh. Iki upama panganan ucap jahe. Iya. Ning bareng sampean jejer wong loro disawang kok YouTube, ning kamera, ning layar. Masya Allah, Winong jan kaya Sri Huning. Ngapa? Heeh, kaya Sri Huning. Oh, betul betul. Jejer karo Serigala. Ora enak kowe iki. Iya. Iki ibarate aku ora gelem dadi kaya apa bojone Winong megah. Lah ngopo? Lho tak umapake iki apa iki? Mau cap jahe. Nah, Lah iki yen dadi bojoku lak kaya cap jahe sosor bebek. Cap jahe dipangan bebek to. Heeh. Tiwas aku rendah, wis mending ora usah karo aku. Ora usah ya, aja meksa, ora usah. Sing meksa kuwi lho sapa? Bocah rong karuan lek gelem kok meksa-meksa ora. Mungkin sekali-sekali iki aku payu ngono lho, Mas. Sik pengen kaya bebek maksude mas sampean. Heeh. Ibarate bebek. Heeh. Apa sampean iso kaya bebek? Ya iso ta. Kleru sampean. Bebek iki ya bebek 50, kuwi wedok kabeh lanange gur siji. Lah gur mak doli titit iki apa? Wah, bebek 50 iki lanange siji. Heeh. Wis rasa-rasa. Arep dadi apa kowe? Timbangane hernia. Rasa. Ayo. Aku ora ngerti kok ya prosesi bebek ngono. Oh, tanggaku duwe bebek kok ora. Gah. Ora kowe gah. Gah aku. Golek-golek padha nome wae ya. Nggih. Lah nggih, lah pun sepuh. Ngono ngeten niku lho. Apa? Apa? Berpotensi besar untuk ketedun. Aku wis nganggo aku basane iki basa sing ilmiah gen wong ora mudeng malah dicethake iki. Lah pripun to? Tirase hernia to? Hernia lagi ketedun. Ya aja dicethake. Akeh. Oh, enggak boleh. Aduh. Oh, enggak boleh toh. Ah, kok lah Kenapa enggak boleh? Jangan, nanti aku pakai sarung. Wah, jan iki ya inilah wong ya cah Tulungagung, Oh, cobloko bocah. Cobloko tur pempengan ngelmune. Wis dibojo apa urung to, Nduk? Dereng. Tenan. Nggih. Pacar-pacar. Dereng. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung menawi badhe pun jodohaken menika monggo, monggo. Mumpung tasih buka. Bukaan apa nih? Atine wis isih terbuka. Bocah iki ayu apik ora usah ditawak-tawake payu dhewe, Reng. Sing ngomong sapa? Aku. Sapa ngono aku ki ana siji jamur. Apa kuwi? Ora ditawake jamur. Lha kuwi lek barang, lek wong ayu ngene ora usah tawake wis mesti jos lantri. Oh, ini aja jual mahal ya, Nduk. Nggih. Wis kepara diobral diokehi diskone. Kok obral mboten to? Mosok obral. Loh, obral untuk menyaring siapa yang pantas buat dirimu. Sekolahmu ngendi gen diketahui oleh orang banyak? Kula kuliah teng Universitas 11 Maret Surakarta. Niki sing sering kula bengak-bengokke bahwasanya pesinden sekarang itu pendidikannya tinggi-tinggi. Maka dari itu mari kita hormati dan kita sengkuyung niki profesi sinden niki ampun dilecehke. Nah, Nggih. Niki ya membawa bendera estafet keberlanjutan seni budaya Indonesia. Atlet iki. Atlet. Oh, nggih. Terus dadi sindene cucuk lho timbangane derep ya, Mas Gareng. Heeh. Ya kowe bakoh tenan bocah iki. Wah iya, iya Nang. Oh, dur. Pokoke tetani iki wong sing ora gelem maju ya petani. Piye to? Kene iki nggen pertaniane maju lho kuthuk kene iki. Ana profesi-profesi sing ora gelem maju lho. Apa? Siji petani, loro mancing ku ora gelem maju. Kok iso? Petani kan maju lak ngidak tanduran. Wong tandur kae ya? Heeh. Mancing barang kan maju ya kecemplung. Iya. Kalau ora ana sing profesi iso maju ya kuwi. Heeh, karo tarik tambang barang kae. Heeh. Maju malah kalah to kae. Lah aku senengku karo kowe nyambung ngene iki lho. Alah prek ora. Ayo Nang. Panas udan. Up, parian kabeh waranggana tetep doa yang terbaik untuk warga masyarakat Kuthuk mriki. Betul, Ayo, betul. kreatif. Dimulai dari mana ini? Dimulai dari Mbak Molen, ayo. Mbak Lia Sundari, ayo. Gareng mau sing ngarani Mbak. Wah, Tak giling lho kok. Kapok kowe giling kowe, Reng. Iya sadis kok. Wis gepeng digiling, ayo. Lembut ngono kuwi engko ora, ayo. Ya Mbak Lia. Suwe ra petuk, Suwe ra petuk. Lali omahe. Ayo mae. Mugi warga Kuthuk Ah, kathah rejekine. Amin. Ngangge nada, ngangge anu no Mbak, lagu no. Allahumma amin. Monggo Bapak Ibu warga Kuthuk mriki. Allahumma amin ngangge lagu. Ji ro lu. Allahumma Amin. Nggih, mangke ngoten melih jos Mbak Lia. Selanjutnya monggo Mbak Dewi Persik, ayo. Mbak Dewi Bekisik, ayo. Ora ah. Sudah. Ano. Aku dituthuk. Ah, syukur. Itu tok. Bengok-bengok. Aduh, penake. Alah. Wareg Ning ndi-ndi lara penak deh. Terus warga desa Kuthuk mugi murah sandang pangane. Allahumma Jos, piye nyeni kok ngene ketoprak. Jangan ngono, jangan ngono. Iya. Selanjutnya monggo Bunda. Ayo, ayo Bun. Ayo. Iwak kutuk nyemplung neng sawah. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Puthuk gesangipun tansah berkah lan barokah. Yuk. Allahumma amin. Selanjutnya, yo Luna Maya. Arile gareng, arile. Beh. Oke deh. Dicokot nyamuk. Syukur. Nganggo autan. Malah iklan gareng ora. Pas golek timun. Wah, mangke apa, Bir? Lah, damel maem, Pak. Damel lalapan iki lho. Tratap aku ora. Kowe kok golek timun kok nggo apa? Iso nggo karaokenan. Ah, iya ya, untuk mengisi kekosongan lah. Ayo. Kaget aku ora. Balik nek no Pak, aja anu nek no timun nek no. Iya, aja timun. Golek remuk lho malah aja. Ayo. Apa arepe liyane timun? Ayo. Han wis, anu. Lagi Pak, lagi. Lagi boleh. Iya, ganti. Dicokot kok iso pare. Oh iya. Dicokot nyamuk. Nyamuk. Pas tuku aki. Mugi warga kuthuk kathah rejeki. Allahumma amin. Piye to reng kuwi? Mbah, aku ya ora mudeng. Kok iso iki wong akeh rejeki kok njaluk dicokot nyamuk bareng apa? Lah iya, mau dolanan timun saiki. Timun. Dolanan timun kasiken cokot nyamuk. Iya. Ora krasa. Aja dolanan ngene, Bir. Ora. Leno. Paring ora terong. Ya ya iki Umi. Umi ayo Om. Iki. Mas Petro. Mas Petro. Anune dawa. Apa anune iki? Apa iki anune? Irunge. Oh iya. Tak kira timune. Ayo balik rono neh ora. Mugi-mugi Pak Lurah lan sedaya warga desa Kuthuk. Kowe iki jane iki sinden apa gawe sensus to? Lah napa lho Pak? Aja dawa-dawa Pak Lurah, Pak Lurah warga ngono, warga. Lah kan Pak Lurah kali Pak Lurah, Pak Carik, Pak Mudin, Pak dikompliti ya Om ya, dikompliti ya. Nggih, Panitiane akeh ya Om ya. Kaya jamu e komplit. Mugi-mugi Pak Lurah lan sedaya warga desa Kuthuk. Panjang yuswa. Oh, alah panjang yuswa apalane ya panjang ya. Allahumma. Larase aja kae larase. Amin. Obate keri iki, Reng. Bocah iki. Salahe bocah rung mari mbok jak nyinden. Lah kuwi mesti mbayangne timun kok doan ora. Wis rusak lah iki ora. Pinong, kowe arep anu ora? Arep timun ora? Arep parian ora? Arep parian ora? Kan jangan gitu dong, kan udah pernah. Pernah pernah makan timun. Ayo kowe golek liyane. Ya. Bengkoan kowe marem. Ngukur bathuk. Apa? Bathuk sing ndi? Tegese bathukmu bathuke gareng ngono lho maksude. Kowe sing cetha ya, Jan. Wah, jan cah nom-nom iki do. Jogodo imanku. Bathuk sing niki lho, guru-guru cokot nyamuk apa lho. Gareng ini ndi bathuk ya iki Reng, ora. Nggih to, kan dicokot nyamuk niku wau lho, dikukur kan gatel. Pikirane reget ya nang gareng iki. Nggih. Hop hop, step stop. Interupsi. Bu Carik nesu. Stop. Tak rungok-rungokke ket mau bojoku kok karo sinden kok rumahku njorak-njarak kae. Bener kuwi. Njaluk ning omah sesuk ora tak paringi tak keprok parut to piye? Bener. Aku iki gur manut karo infrastruktur lho. Bener kuwi pancen bojomu ki wah nyolowadi. Kowe aja ngewangi tak keprok timun mengko. Ya kono nduk sing parian sing apik nduk, sing halus-halus sing. Wis apik mung bathuk apa lho apik. Lah bathuk pranggih sae to, Bu. Iya. Bathik. Kudune nembang dicethake. Bathuk iki nyekelmu kene. Kowe ora nyekel kene, iki kanca-kanca mikire tekan ndi. Ayo. Cekelen, cekelen, cekelen nang. Ayo. Ayo, ayo. Apa to? Jenengan iki. Wis gek ndang cekel to. Lah niki to. Lah iya. Nggih. Nyekel. Ngukur bathuk Aduh, bathuk kok diukur. Malah kejengkang. Ayo. Ah, ya niki ora bathuk kene. Nganggo kejengkang. Apa enek guru perkara ngukur bathuk ini kejengkang iki lho. Ah, wis, konangan kowe. Kowe kok hayati kok marai ya. Lah kan Lek mengukur lho piye nganti kejengkang iki lho. Mboten kan. Kuwi saking ngematke terus. Oh. Kene reng kene. Ya iya, terus munggah. Wah, medeni tok. Lah saking gatele niku mau lho. Lah iya. Gatel. Ayo. Ah, nyrodok-nyrodok kok pancen. Kuwi lho idepe idepe idepe. Lek sosoke reng ngangge idep pasangan lek kuwalik medun lek nyrodok kok. Bathuk iki ora cedhak idep, bathuk iki cedhak alis. Alise sing nyrodok alise. Alis kok nyogrok-nyogrok. Alambe. Nang arep kok ganti, ganti nang. Dibacut nih mboten iki. Ganti nang, ganti. Kok Mbok aja asosiasiane bathuk to liyane bathuk. Lah napa? Saiki sore bathuk ora ana to? Ya alis apa motomu? Tuku kerupuk. Nah, Nah, ngoten mawon. karo bathuk. Terus Karo nggih karo nyangking jenang. Ah, jenang Kudus, bener. Nah, Blonjo bocah iki blonjo. Muga-muga warga kuthuk Heeh. mboten gadah utang. Amin. Allahumma Amin. Ah, iki perkara bathuk ing entekne wektu iki malah. Ah, wis jan. Wis gareng amarai ora. Wis pancen sindenmu iki telat ngombe obat. Lah iya. Ayo nang. Panas udan aling-aling. Tak kira panas bathuke. Panas keseron ning ngukur kok. Bathuke mau lho. Panas udan ayo. Pak apa ngoten to Pak, kula mboten fokus. Aku tak ngapa-ngapa lho masamu piye to ora. Iya. Cah ayu omongane wale. Sing halus to. Panas udan aling-aling. Caping. Guna. Yuk. Hey. Nang, ini nang. Engko apa jenenge iki bisa dijaranke ora? Bisa. Bisa. Engko langgam pertama kedua jaran ya. Oke. Wis tak tukokne anyar. Oh, iya. Oh, wes piye. Mosok awakmu gur gawe mic iki lho. Jenengan kok perhatian Iki diteruske apa ora? Kuwi ngopo to kowe? Kene stan ngene tinggal ngobrol. Oh alah, pose to kuwi mau ora. Ya maaf to. Mangap. Maaf. Lah yo. Wah, wah tukoke pecut. Heeh. Wah, ya pas sing-singan. Heeh. Dadi engko nang wajaranan awakmu to, nggo pecut to? Nggih. Heeh, engko mecuti gareng ya. Nah, niku barongane to, Pak? Heeh, barongane. Nggih. Jangan Pak. pakai dapuk barongan nggih. Pak Kades izin kula wangsul nggih, Pak. Nang kene wong arep dipecuti tok. Ah iya. Ya nang. Nadyan wadon sarta Suara suling. Masuk. Langgam Caping Gunung. Oh. Mane banyu. Dek jaman Nolen nolen nol hela helo. Hela awe iyo. Tulungagung Mas. Yo. Pak Gareng yo. Kaping gunung payung. Awas. Oh. Karangan Tulungagungan. Kur, yuk. Awas. Hei. Hei. Yo. Ah, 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 ah. Tepuk tangan meriah banget ya. Sik celenge sik mogok, Nong. Celenge sik mogok. Sinten niki? Ndadi to jenengan. Kesurupan ya. Kesurupan ya. Ndadi. Ora iso dicopot. Walah celenge sing wonten anune niki. Tariken. Oh, alah, wong tuwek nggih ngoten niku lho, mboten. Pun, mboten nuwun. Tak kene iki lho gathuk. Heeh to. Wah, jan. Monggo iki celenge lanang lho iki. Lanang celenge. Aduh. Iki lanang. Lanang iki mau. Heeh. Waduh. Biasane nggih lakon ciptane kae kok lanang kok. Wah, Sindi lho iki. Heh? Sindi. Heeh. Waduh. Sesuk jinabat aku. Ternoda kowe pisan. Ternoda anu aku. Wah, aku ndelokke Winong wis wedi kesampluk karo kok kowe ora iso ngonekke iki piye to, Nduk? Ngene kok. Lho iki. Lho ora muni to? Ampun ya. Lah wong iki yo pecut-pecutan kok kon muni piye? Rumangsamu Nong, sing tuku dudu aku. Mas Ujar. Oh. Lek gemati karo sampean direwangi tuku. Oh. Sebagai kakak dan adik maksudnya ngono kuwi. Pancen Mas Ujar iki Jarno wae. Ngopo? Mas Ujar iki Jarno. Kok Jarno? Jenenge sapa to? Sujar. Lah Sujar ora Sujarno to? Ora. Oh, Sujar Krishna kok Jarno. Oh, tak kira Sujarno. Iki saiki pecut sesuk digolekke jalan eblek kowe. Ya Nang ya. Nang. Wes, ora sedo. Nah, angger wong tuwa to mbok sepelekke. Mboten kula ngrembug bathuke Mbak Bir niki lho, gatel. Oh ya kuwi neh lho bocah iki ora. Pak Gareng. Nun. Perkara suka parisuka kalian tetembangan gojek mangke kalajengaken wonten gara-gara. Iki lakone apik lho ki, aku seneng iki. Heeh, nggih. Apa Bima Suci? Nggih, pamundhut saking panitia Bima Sakti. Oh, Bima Sakti. Oh, saya apik. Wiwit saking Dewa Ruci ngantos Bima Suci. Anu, apa le ngarani jenenge cerita bersambung apa jenenge? Banjaran. Banjaran. Nggih. Wes, wah iki seneng. Aku tak kematke ya, Mas ya. Monggo saged pinarak rumiyin. Sinambi ngopi. Mangke perkara lagu-lagu sing super edan nggen gara-gara. Ya, super hot pokoke. Ya nduk rakit bebarengan.